lu gue urip kok terus aja jenengan tenggane nalar niku pripun? Lah nalar iki gak yo maksudnya ngene. Kowe iki ngomong iki lu kena dinalar apa ora? Oh, ngoten sik. Nalare piye omong kang kowe iki? Ya kaya nek kula ngomong ngene iki ya kena mbok nalar to tegese mbok ra mesti. Piye ya kowe? Nek sampean nek urung paham kan panggah ngucek takok iki. Mbah Karim, niki rencang-rencang ke atas yang tanggulam niku, Mbah. Iya. Carane laku sing jejek niku pripun, Mbah? Ngeten. Laku sing jejek niku diawali saking kesadaran. Kesadaran dia paling nggih. Terutamanya kesadaran. Jadi wong urip niku nek mon sadar niku iso tegese sadar niku wau manggene teng melake ati akhire saged sadar urip niku wau sejatine urip niku wau iso sing diarani nggoleki tembunge duduk seleh. Nggih. Duduk seleh niku ngene pripun to? Duduk seleh niku nduduki pikirane sampean sing dereng ketinggal iki lho. Hono sejatine wis ana tapi urung muncul. Akhire dadi omongan baru. Hono Mbah nggih. Nggih. Anane aksara Jawa hono caraka nggih ta? Nggih. Ah niki tembunge hono niku wau poke teng mriku niku. Entene. Nek cara napa niku ngene teng mlaki ati nggih kedunungan sadar niku wau. Sadar sing paling sadar. Pertama sadar. Nek mboten sadar kalih eling. Saking pundi olehe? Sadare niku pripun, Mbah nggih? Sadare niku ngeten. Sing diarani jejer iso tembung sadar sak jerone sadar niku tiyang niku ampun nggugu namine percaya. Kudu duweni sing jenenge yakin. Niki lho, ati. Sampun dipadakne to. Percaya karo yakin mbok war akhire kowe yo bingung no. Tapi mbane tiyang ngomong niku saloke niku diwarsa, mulane kula sampean niku saged bingung. Nah, genah ta. Jenenge wong percaya niku lek utang dhuwit sampean percaya sampean ning wilung dadak gak disaur. Lah sampean nek percaya. Manggone ngoten-ngoten niku percaya. Nggih. Tapi nek yakin, to mriki muncul. Loh, wong dhuwit iki sesuk arek kanggo tak utangno kowe tet piye iki kok dadi. Tapi sampean ning kono nimbulno sing diarani sampean iki duwe ati pekewuh. Diwehno iki sesuk kanggo ora diwehno kuwi bola wis kadung apik nggih napa nggih. Nggih, leres iku. Lho, ngoten niku dialami ujung-ujunge napa to? Akhire ketutup ati niku wau sing diarani jenenge mboten sadar niku wau tiyang niku akhire ati ketutup blakrak morak-marik ku ora tuk gon. Nggih. Kune sing gedhe mergo lah kowe urip iki sapa to nek mbok nilai? Deloke to. Ki. Berarti percaya kalih yakin nek benten bae. Beda no, yakin yo ning ati nek percaya kene ngomongah ngotot-tok tok aku percaya nek ning Allah tapi nggone ning utek karo ning omongan. Nggih. Kelakuane piye? Nggih. Tapi kula niki nggih urip sampean nggih urip cara ngomong niki mosok-mosok gak kena dinalar. Wong niku manggene teng nalar lho, mboten teng naluri. Lah, naluri niku saged dumot teng ngene. Nalar niki. Nalare piye ya wong nek ngomong? Kena digugu apa gak ya? Lah niki. Rata-rata wong niku 50% mangkring ning kepercayaan. Sampeyan nilai. Niku tadine Jawa niku maksudnya gini ku manggene saged sing diarani goleki duduk seleh. Hatan niku sing niku
nek wis roh dunung duduk seleh sadare metu, oh kabeh ki mangke hak Allah, bae wonge ra sapa-apa. Sadar bae. Sadar. Are apa? Mangane teng mriku nek wong niku nek mun sadar mun mantep dadi kelakuan arep maidul mboten saged. Karena napa? Wedi mun teng mriki mun nek ngaten, ya kabeh kuwi anu takdir Allah. Iku kok nek kuwi tak perangi lah, aku ora pedang karo merangi Allah, bae. Nah, niki jenenge sadar ngoten niku. Ngertos sing sejatine nggih. Nggih. Urip niku wau ngoten niku. Ngoten lho. Genahe. Mulane wong ngomong niku rata-rata niku sok niku wau. Tembung percaya akhire ora iso ndelek nek ngomong warsah. Contoh sak niki nggih. Takok sedulur papat lima pancer. Niku jane senes sedulur. Napa, Mbak? Niku keblat. Sampan iki duweni kiblat papat iki lho. Ora iso nyutelno. Romo ya lor, kidul ya kidul, kulon ya kulon, etan ya etan. Dadi wong kabeh kuwi duweni kiblat papat. Lah limo jenenge limo panter iki iso mikir nang dinggone piye rasane gathuke iki mengono. Lha nek kleru ta wong dulur kok. Lah iki aku dulur apa? Lor karo kidul, masa lor karo kidul dulur iki lho. Iki. Ngoten lho genahe tembuk nggih. Sampeyan kula jelasno. Sampeyan grayang to omongan iki. Nggih, nggih. Bener napa salah? Leres, Pak. Mulane kula jawab, entene sampeyan lahir niku entene bature sampeyan kakang kawah karo adi-ari-ari. Apa eneng bayi lepas teko kuwi? Wong bayi eneng bayi procot metu kaul karo watu ora eneng. Enenge ya wis kuwi ya mulane jawabanku tetep moh aku mbok kon liyane kuwi. Lho. Piye papat. Kuwi jenenge keblat. Pancer ning awakmu dhewe. Kowe kon dunungke disiki dunung ki mau. Nek lor ki terus akhire apa to? Ya kuwi mengkembali. Ngancer ning gone. Ati siji sing diarani meleke ati, gedene ati, jembare ati, mergo apa? Dikembalikan kabeh kuwi. Ya Allah. Dan jadi sampan-sampan iso ki ora kok sampan juga gak iso sampan-sampan tetep nganggo paringan moro-moro iso paringan to jenenge. Berarti intine niku sadar, Pak ya. Sadar. Wong niku intine sadar eling melek ati niku kunci. Mboten iso dilihakno arene ndi lah. Sadar tak gak eling. Okay. Eling gak kak sadar lho. Kak ya gak genep to niku. Nah, makanya ngeten iki. Wadah, jatah, payah. Kena sampean rubah mboten kena. Mulane kaya sampean-sampean iki munggah angka lagi angka 7. Kowe arep ngancik nang angka 10 kleren proses lho. Nggih, Mbah. Nah. Jatah wadah. Tak betul iki mang. Ora. Wong Jawa ki dunung. Jawa ki piye to? Kowe ki lho Jawa apa ora? Kuwi Jawa ki ngono. Kowe ki lho Jawa apa ora? Kuwi Jawa. Jawa nutan-nutan Mbah niki, Mbah. Lah nek ra Jawa, lah terus piye kowe iki? Ciri takon sampean ni wong napa? Lho Jawa. Lah Jawa apa ora mboten lah iki lho. Lah gagal ta kuwi? Mulane kabeh iku kudune luru, sampean iki asline wong lesu ning bukan lesu badokang, lesu perkara isine urip iki lho. Nggih, Mbak. Iya ta? Nggih. Mangkane. Nah.
Kene apa kok sini ngono kuwi mau diterangno sampai koyo ngono kuwi mang nyebut kakang kawah diari-ari sing kakang kawah kuwi nuntun sing diari-ari kuwi ndorong mulo kowe yen ditenaga. Kowe ning ndi dhewe petuk iki? Aneh wong iso nyutel anggone iki, gak iso. Ayo. Lor, sapa esane wong nyutel laut lor? Gak eneng. Kidul gak eneng. Manggon ing tuntunan ki mau, mau. Benyah to? Mulane ke batung pala beda darayo beda adoh. Pok-pok e kuwi lho, enenge wong kuwi mergo apa? Ngomong muni Jawa dadak nggone iki dununge mung ning hanya percaya. Aku ki piye yo? Sing tak alami ki ndi yo sanepone? Kuwi lho ora tak tau lho. Bolak-balik yo kaku ngono. Kaku. Engko nek gak bener jontongi bature. Wah, salah. Wah, ya ngene kudu ngene, dibalik nggone dhek lambuh lha iki. Lho bingung neh aku wis sak. Iki lho. Mulane jenenge duduk saleh ki duduk pikiran. Sing urung ketemu. Terus niku, Mbah. Nek percaya terus sagete mlebeten ngene yakin niku kedah pripun, Mbah nggih? Kedak nek lenggone yakin to, siji awak ki mang ditakoki. Lah ya aku ki urip ki terus piye yo ki? Tak kok isek urip kok tak go ndi yo tak go mulok demi apa ndruwo apa ning gone Allah ya iki. Ngono. Lah terus dibalekno ning sing diarani aku ki urip mongko aku ki urip. Mongko semua ki sing tak dumuk, sing tak demek, sing tak lungguh, sing tak apa wae. Aku ora rumoso gawe. Itu hak ya Allah. Jadi, oh nek ngono sing bener urip iki digawa nyanggone Allah. Hati meleke ati kuwi terus atine dimelekno. Weninge kaya iki bakalmu kiki dudu watu. Iki lho. Nggih, nek menep penek reget ya ketok, nek panas dikirek ngedem. Nggih, nggih. Bener. Ali. Balik ten kene penyaringan, Bang nggih. Lah apa? Ning penyaringan ning kono kuwi mang kuwi wis sujud. Wong ya ora iso pisah karo kuwi kok. Nggih. Ono. Mulane kaya ngene iki Bu Rewang ngene iki ni apa to? Karepe kan yo golek genahe piye, duduk selehe piye, omongan ki mbok adu. Iki Jawa wong ndi? Iki Jawa wong ndi? Iki Jawa wong ndi iki sak mbok kumpul terus mbok kemas. Nggih. Ya ngono ta kuwi? Nggih. Lha iki lha. Mulane tetep ora padha, mergo Jawa iki akeh lakone. Kadah, Mbak. Ana sing semedi, njaluk kaya iki wis semedi. Ning kono ora ana sing nuntun. Tundram sapa? Kaenang. Allah sebelum urup urung enek urup Allah wis nyetak jenenge sapa nyono wong ku corong. Corong, Mbah. Corong muni iki lho. Nggih. Pripun ning, Mbah? Lah iso ndongeng iso nerjemahno nemokno ki mau kan diberi ning kene iki. Diberi iso crita. Sampan sing nangkep, oh iya. Oh ki bunder. Mulane ning bulan ning kono kene wong tengok-tengok kae. Kae jenenge wong semedi, nek semedi iso menyinar di dunia iso ngerti apa-apa. Ngono lho. Tiang semedi mbak niku sing teng. Lah napa iso nyeminari dunia ketok nek peteng ketok nek padang ra ketok. Nyai dawuh niku nggih. Lho, yo mbah nek ngarani. Tapi anake wujute donya apa liyane kuwi? Gak eneng to. Lah kuwi dadine ngono kuwi mang. Anange dadine wong weneng, nata ati, melek ati ya padha karo kuwi mang. Lah ning kono muncul eneng kurang luwe sing diarani kepinteran dadiane teko dimurak-marik kuwi mang.
rukun dalam sejati wis mbuh kono. Mbah berarti tiang niku nek badhe mlampah meken pundi-pun kedah yakin nggih Mbah. Yakin no, wong ora yakin apa ya iso slamet to piye. Modale yakin Mbah niku. Lah nek gak yakin nek apa montor adol kok gak engko kencengno mari. Nggih nggih. Ya ora. Leres-leres. Wong ora dhe yakin mau apa to? Jurang asih dadi seguri kono kaya wis kok. Napa? Wis ora dhe yakin Mbah. Oh, wis ora dhe yakin no. Lah piye nek ngono ki? Ratan wis diratakno nyatane iki mbok pileh ngono lha arep piye to? Ndek. Kurang halus piye to ratan Surabaya kae? Wih bingung lah milih ngono lho kok. Nggih. Mungkin. Makane wong kowe mau dadine ngono ki. Mergo apa? Kowe nang ngono mergo iki. Oh. Kowe iso marah mergo krungu iki karo iki. Ora pendiri ngono ta. Mane tak tak sebut. Kene iki bener ning sok ora bener karena ngono kuwi. Nah. Kiblat lima anu papat lima pancer iki loro. Piye ta iki jenenge? Napa, Pak? Ngene iki lah. Nek diluk kuwi semeleh ning gone Allah. Allah. Ati. Semeleh. Ndenger kuwi wong gabuk, pari gabuke roh kowe. Nggih, nggih, Mbah. Ditung piye-piye ra kena. Eneng ekor mentereng. Rasa semeleh. Ngono lho. Mulane nggone dewi-dewi kudu iso memahami urip iki mang. Jejere iblis anak kowe cacahe 3. Sing sitok ora iso di injaki ra krek diomongi enenge gabuk mentereng kuwi meng dadane nyisih dadi iblis mriko karo sewek diculno. Wis sak karepku kono. Ayo serang toh aku ngopeni kowe. Asing loro mana diomongi. Akhirnya dirayu, wih tembungnya enak Allah menukui. Jadi ini menukui lo. Mulane tembungnya hati, nek wes sampean ki wes iso sejarah ini sadar melek hati menuju nenggone Allah. Wih ojo ngawur. Golek penuntun sing sak tenane. Eneng penuntun kuwi panggah eneng, golek panggah petuk. Sanging ora niat kok. Ngucangkem tok ya yo ngono alah tekan ndi arae kowe digugat dan niat mundi kleng-kleng lho wong iki semeleh iki ngono kuwi mang terus piye Pak niku penonton sing sak temene niku penonton sing tak temene niku sesuai karo sing dialami menungso upama nang cerita kowe ngalami kowe ora krasa tapi kene iso ngomong. Wis jenenge wis penonton. Oh iya ya. Padahal aku ki wis katok polaku. Nggih. Lah ngene ya dan diomongi wong ya aku ya ora tok. Lah wis jenenge termasuk ngono-ngono ki mbuka sing dereni enenge obah wae menungso ki mau. Ngono. Wis jenenge penonton. Kok kowe keliru nggo dukono dudu. Dudu penuntun ya penuntun. Lah tembunge penuntun iki engke tak omong kakang kawah diarani iki meng lho. Kowe iki jejer wujud kuwi asale dituntun roh dunya iki meng. Ngono. Asale dituntun. Nggih. Lho, genah to? Genah. Mulane wong muni iki kudu didelok asal usule. Lah nek ora asal usule kon munah-muni-munah kuwi nyatan ya bingung ratok ngono lho. Kur muni tok. Lah ora didudukno ki mang. Diduduki terus disalehno ki engke. Lah jenenge duduk salehne ki piye kowe iki golek penuntun menuju ning ndi ning nggone Allah melek ati. Serahkan diri ning nggone Allah. Aja ning ndi-ndi aja miyar-miyur. Nggih. Wes. Niku kuncine Mbah. Kuncine ning kono kuwi. Terus niku, Mbah. Lungguhe urip kok
terus jenengan ten gane nalar niku pripun? Ya nalar iki Kak yo maksude ngene. Kowe iki ngomong iki lho kena dinalar apa ora? Oh, ngoten sik. Nalare piye omongan kowe iki? Ya kaya nek kula ngomong ngene iki ya kena mbok nalar to, tegese mbok ra mesti. Piye ya kowe? Nek sampean nek urung paham kan panggah ngucek tak kok iki. Nggih, nggih. Mergo pengeruh nalar sak tenane jenenge mbok nalar kuwi meng. Bener. Panggonane urip. Nah, manggone urip ning kono kuwi siji. Mulane wong kuwi mau ning kono sapa? Sapa wonge? Sing iso ngepasno sifat Allah, sunat Allah ya kuwi. Sing dirindoi cara munggoe anak sing iso dituturi karo wong tuwa. Omongan ya tembus. Wala ramki to, sibuk mikir kene ra. Ngono terus sang bakon. Alah, alah. Ngono lho, paring ana Allah ngono kuwi. Tapi wae muni ngene-ngene, tapi nek ora tembus berarti geroh muga enake iki apa muni percaya. Akhire ora iso to. Tembus kondi. Wae muni, aku kuwi wis nggone Allah, lah tapi kok totok-tok ngene kok. Yakine ora eneng. Lho niate yo ora eneng. Wong iki didelok teko omongane ketara. Nggih. Wong kur ning apa kuwi jenenge muni pikiran tok karo ning nggone arep wis ketara wong. Ngono lho. Lah Jawa iki ngono kuwi telitine sampean detil-detile. Jenenge wong Jawa piye ta? Jawa. Mbah, carane tiyang sagete angsal dawuh saking Gusti niku kedah pripun, Mbah Karim? Ya kuwi mang. Siji. Eling, loro sadar, telu ngantek mulai lilo, rindo, lego, nyerahno diri ning nggone Allah. Nek sampean pengen roh kuwi. Sejak nenggon Allah aja gelem di gawa ngalor ngidul. Lah wong kowe lagi jejeg ngono wong bingisa ngaleh aku pengandel. Allah Allah biar nek kowe. Wong kowe watakmu ngono kok. Nggih. Paling apot ya. Iku ban apot. Lah wong urip lho kok giyur karo rupa kuwi ya. Cocok mbok nalar iki lho ora ana apa-apane kuwi sampah. Namu boti. Ya sampah bae ya. Ternyata. Becal to. Parwan wani aku. Nek wong eneke ngur perun dadine sampah engko apa? Mbok goleki. Nang kono mbruk Surabaya. Cuma sampah. Ngono apa ka? Ngono lho, iki ora kok kementhus omongan iki sak tenane ngono. Kowe disakno urip diso tata jalmu iki kanggo napa ya ora dunung kowe gak liwat rono parakem. Lah mangkane wong kuwi nek wis ati jejeg eling sing dadi ujene wong duwe iman ning gone Allah. Kuwi lho iso sampe ngene jerine. Aku wis ora butuh Allah. Duh. Jebul. Nggih, nggih. Nggih ta? Nggih. Tak kok iso? Iso nu. Piye? Larae. Lah kok iso kabeh tak pasrah nang Allah, mbok golek Allah aneh Allah sing piye? Piye? Nggih. Nggih, mbala. Mulane wong ati jejeg iki mau sampe ngono kuwi lho. Urip wis pasrah ning nggone Allah. Wis ora duweni urip, ora duweni apa-apa. Semua hak ya Allah. Kayak wis ta. Urip sing mbok gawa ngalor ngidul kumpal kampul semua hak ya Allah. Eh. Nggih. Leres, Mbak. Arek hak sapa kowe muni ndang? Ndek tak rungokne.
Ngono lho. Dadi kata-katane wong kudu genah. Nek ngomong ya kudu sing terus. Aja nganggo karep pikiran, karep pikiran gak tungguan. Kok kesel yo dadah. Urip iki kok. Dan sampean nganggo jujur hati seret. Enggak nih gue Allah. Aku mandeng pendah, aku gak mandeng kue. Iki nih gue Allah loh. Ngomongku ki langsung loh. Aku nganggu kue yo. Emoh aku ngomong model ngunu kue emoh. Ini nih. Aku jejres nih dah jadi kue bangga dikir Allah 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 kue semua hucul. Merkoh tak pasrah loh. Aku gak ada apa-apa. Urip iki mamung jalani takdir. Tak tenang. Ana sing muni jerin swarga ki ning donya ki swarga kok ning rampok kan bacokan ki lho kaya aneh men kuwi lho aku kira ya swarga ki ning ndi yo bare donya to. Wong swarga kok ning donya swarga apa? Lha. Ten pundi wae swarga niku? Lho bare donya. Kan ning pakeme bare donya ndek. Lah mangkane kowe-kowe urip ki diwajibno njaluk jaluk oh sing bener. Apa yang gua mati jaluk? Gua tahu lah. Lo, jadi omongan gini ngunu kui meng maksudnya. Sing jarani nek iyo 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 nek gak yo gak. Omongan ini genah ngunu kui galo. Di sing mbok goleki misale kaya ngene-ngene iki mang sampe wong kuwi mau menuju saiki ning woh wohe wong iki piye ta? Napa? Wohe wong iki piye? Terus pundi niku? Woh. Nek wohe mangga ngono kae. Nggih. Wohe wong. Lah sing wohmu kuwi piye nggone ning ndi? Ten pundi? Kan budi bah ni gua, woi woi tiang ni gua. Nah, ni gua ngancet sendara ni gini ni rosso. Gua nak duwe gua iwo ngati melilo lego, gua jenenge woh. Kita umpoi na, gua jenenge woh. Orang mikir Bali, podero pohon gua, buk pangan pelam gua, apa yang mikir Bali, pelam gara-gara. Haru gua, gak tau. Dadi tembunge woh ning gone wis mulai ngancik gone kedunungan gone ning rasa. Petuke teko jire amal tetek bengek kuwi mang, tapi iki kok kleru oleh benakno ya kleru. Amal iki mau sak tenane iki gelem amal duweni amal iki perintahe Gusti mergo ambakno wong wae ya sok pengin kowe tau to. Ngewek pengen ngene ati ta mah. Nah. Ku sing tenane kuwi. Tapi nek karep aku anak mbleh dhewe sak nyeluk tangga mangan malah geroh kae. Karep kok. Nggih. Ngono lho manggon iki. Luruse iki ngono. Jawa niku Jawa. Lebih teliti, Mbah nggih. Teliti Jawa kuwi. Jawa emoh. Mulane sebelum nah, ini dengan Mbah. Sebelum eneng coro piye to kuwi nek aran coro Arab. Ku Jawa wis mangkring. Mulane sampai dadi ngono kuwi mang. Umusane sejarah ning pakeme berarti kuwi kan sik Jawa, sak urunge Jawa. Jawa gampangane kaya wingi lho sampai sak urunge eneng huruf Jawa kuwi wis nduk iki. Mengko Jawa kuwi nggone keyakinan ki mau, yakin. Wong yakin ki sampe ngono kuwi meng, nedase wae tak kandhani. Pati lan urip lho wis ora digawe soal. Semeleh banget ya. Semeleh babar pisan. Wis. Mulane ning kono kuwi mang, misale koyo ngono kuwi mang.
wong yakin nih Gunung Himalaya pernah kiai-kiai ki ndongeng jare ane wong ning kono dirubung es wene 3 taun ora mati lho. Saking yakine gak dikake mati. Ngono kuwi. Dadi kaya misale kaya dik biyen kuwi mau eneng cerita-cerita kuwi jari-jari. Lah ning kene iki nek Jawa kuwi ya apa uripmu matono kanthi lego lilo. Lilakno semua itu mil apa hak ya Allah. Nah. Sampeyan kuwi enenge mung wadah digawe apa kuwi jenenge digawe wadah. Terus ning kono enenge ngoleh-ngoleh jenenge jalan nyapa kuwi njalakno takdir ya Allah. Manggone ning sifat-sifat sing sak bener iki mang. Ngono lho. Aja omong tok. Kudu sampe dadi kelakuan. Ngono. Malah dadale wong Jawa misale mbuh ku cara piye ora aku trimo ning detik. Ki wayah semene, ki wayah ngene, kudu-kudu ping semene gak. Dadi sak obahe apa sing dicekel sambate ya ning Allah. Ini hak Allah. Ini hak Allah. Karena apa? Nyadari nek awak dhewe iki mung jalani takdir Allah. 24 jam berturut-turut ngono lho. Wi Jawa. Mulane ra ning salat lho wis 24 jam mesti kon salat ya wae. Nek ya apa nek salat? Ndek. Berarti niku Bang ya. Tiang nek sampun lelaku ngoten niku sing dipandang niku hanya kesejatian nggih. Nggih, iya yo sing dipandang yo kuwi mau siji. Nggih. Sejatine siji ki mau, Allah ki mau. Wis ora gelem nyar-nyur. Moh. Berarti ki ning nggugu-gugu karo iki wis ora digugu iki. Iki mung sen-sen donya kok iki. Iki gone iki srengen angah-angah ngene iki, ning kene iki. Lah kuwi iso ge nyiwargane wong ra iso. Saged. Ngono.